Sasmita wang siting dewa sing dupa gumelun hening kentiasa ngabeke kawengku sagung jajan nanging sanget angiki sang resikane putra kang hanjok saking wiyadi kawula nuwun Kanjeng Guru kula kang putra siswa pun Sura Sekti cumadeng dawuh Guru kula pun Suma Bremara ugi nyadong dawuh Kanjeng Guru Sura Sekti lan Suma Bremara apa to darunane kowe saklara nada ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake merga iki ana babakan sing wigati ingkang bakal rinumpaka magepokan kelawan anggonku bakal ngrubuhake adeking para Pandhawa ngrubuhake adeking Praja Ngamarta kanthi nindakake sanggit rungsit kang sarta reka daya sing lungit ya kuwi Kalimasada kudu uwal saka regemane Puntadewa Kalimasada kudu adoh saka uripe para Pandhawa lajeng kersanipun kadosa pundi Bapak Guru kula sampun mangertos bilih paduka Bapak Guru sampun kasembat dan minggah wonten Pendhapi Agung Nagari Ngamarta bener Sura Sekti pancen bener merga aku wis kelakon ngumbah uteke para Pandhawa wekasan para Pandhawa anane mung manut karo manut kelawan Resi Cekok Taruna
Maknanipun kados pundi Bapak Guru? Werkudara panenggake Pandhawa dina iki bakal masrahake. Dina iki bakal masrahake Kalimasada ning yen mung diwenehke lung ngono wae Werkudara ora gelem. Krana biyen Kalimasada dituku sarana Prabaya. Saru dinulu biyen Kalimasada dituku kanthi sarana laku, Kalimasada dituku kanthi sarana prihatin. Mula babakan regane pira saru dinulu lamun dirembuk ana pasewakan Sitinggil negara Ngamarta. Aku kinen ngenteni Begawan Cekok Taruna kinen ngenteni ana tapel wates kutha Goro Ngamarta. Perkara regane mbuh aku ya ora ngerti sing baku iki mengko. Sing baku iki mengko mesti bakale Kalimasada diwulungake marang Panembahan Begawan Cekok Taruna. Nanging kabeh mau ana syarat-saranane. Syarat-sarananipun punapa, Bapak? Syarat-sarananipun punapa, Guru? Ora ana liya. Ora ana liya Werkudara iki mengko njaluk nganggo paseksen. Sajroning aku iki mengko dol tinuku babakan Kalimasada. Werkudara njaluk disekseni murid-muridku sing pilihan. Kon milih murid-muridku sing sekti mandraguna pilih tanding madyaning ayuda. Murid-muridku sing atos balunge, sing ulet kulite, komplit sak gegamane. Mula kewajibanmu Sura Sekti lan Suma Bremara. Kelumpukna sedulur-sedulurmu kabeh sak peguron, pilih ana sing sekti-sekti, pilih ana sing gamben-gamben. Kanyekseni anggonku iki mengko bakal nyang-nyangan babakan regane Kalimasada. Waduh, nyuwun pangapunten Bapak. Paduka menika dwija kula, paduka menika guru kula ingkang sampun menehi kawruh dhumateng kula pun Sura Sekti. Nanging nyuwun sewu, kenging menapa paduka Bapak Guru mboten tanggap ing sasmita kalian glagat pasemon ingkang dipun kersakaken kalian Werkudara. Sing ndok karepke piye Sura Sekti? Nuwun pangapunten. Cara kasare niku Werkudara badhe masrahaken Kalimasada nanging syarate kudu bisa nglangkahi bangkene Werkudara. Kanthi sarana perang gegempuran ing antaraning Werkudara kalian murid-murid Jengandika. Ing ngatasé paduka menika pendhita kok ora mudeng karo sasmitane Werkudara niku pripun? Wela tala iblis lanang. Siung gajah duh Mas Mirah Indrajit pandunungipun Orek memes ngembang bakung nyengkir gading renggaja jarweng ranu duh wong ayu jarweng ranu duh wong ayu baya sapa kang anyucup ya jagat ya dewa ya Bathara Werkudara nantang alus kalian paduka Panembahan. Tinemune kaya mengkono gedhane Werkudara biyangsa telek. Malih slendro sing dadi rasaku. Muridku Sura Sekti karo Suma Bremara. Kados pundi Guru? Kados pundi Guru? Para Pandhawa ora kena digawe becik nantang alus karo Begawan Cekok Taruna.
Lajeng kersanipun paduka Bapa Panembahan siagakna para prajurit ladeng pangersing daging bathok wadahe getih. Janji para Pandhawa ora gelem nglarung wujude Kalimasada bumi angus negara Ngamarta. Syukratala kang bumingal Rang campo samya metali Terkabeh ilok ing tata Anyang kong ngiti Benjang sang aji mingicil
dumawur mangawur-wurahan pangaraning ajurit gong maguru kongso tata kaya butula para pangri ing turangga hesti miwang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja lelayu sehebit wit ladalah ya jagat ya dewa ya bathara durung suwe anggonku lumaku saka praja Ngamarta lha kok dadi kaendak sawang ana tapel wates negara Ngamarta ana prajurit segelar sepapan tombake hanyerangap kowe jatyangaran payunge megar kaya jamur barat iki mesti para putra siswane panemban begawan cekok taruna kang bakal ganggu gawe marang kayuwanan kang sarta katentremaning praja Ngamarta kanthi srana. Kanthi srana bakal nglarung wujude jimat Jamus Kalimasada kamangka. Kamangka para kawula para bebrayan agung sak negara Ngendra para hasta wis kadung bisa manunggal. Sing bisa manunggalake para kawula ing negara Ngamarta tan ana liya kejaba mung jimat Jamus Kalimasada. Senadyan beda agama, beda budaya, beda suku nanging bisa manunggal. Sawiji dadi siji ya mung merga jimat Kalimasada, 5 sing dadi usada. Lah kok ana wong-wongan anyaran kang bakal ganggu gawe kang bakal ngowahi pernatan kang sarta paugeran negara. Setyaki kang bakal ora narimakake perkara iki. Setyaki singa mulang jelak papakane barisan segelar sepapan kae.
ana dongeng enthik-enthik si panungkul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak walat lah iya bener kandhamu lali sumber kadiwasa Mas Miber anon kupating kalepyur durung sangkut kungyat dalem kepapak ana satra kurwaking brengos glinting-linting sampirke kuping piyuh ngaku sapa sing tatyaranmu Setyaki satriya swala bumi Setyaki Bima Kunting Wresniwira singa mulang jaya bocah kurum yayat kaya wong cacingen jenenge pirang-pirang apa abamu bali takon sing mandhekani para prajurit sapa sing dadi kekasihmu Pakasate Ratu Gustiku Prabu Surasekti pangkatku Temenggung aranku Temenggung Salokat Katut Barat pancen bener nyimpang ngiwah utawa nengen kowe goleki sapa aku goleki Werkudara kang sarta Puntadewa yen wis ketemu tak jaluk jimat Jamus Kalimasada bakal larung ana sajroning segara kurang ajar kowe barisane sabrangan barisane barongan arep gawe geger arep gawe gendro arep gawe kisruh kang sarta giduh kang mapan ana ing negara Indraprasta ora idep ora gelem nyimpang saka pengarepanku tegese kowe sing dadi musuhku aku ora bakal wedi karo sapa wae wani karo aku entek wedine kariwanine bagus gedhemu cilik tur mundhek kopat kapitoke buntute ulo tapangin kejero manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jemengkling suduhanmu yen pancen wis satru sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji copo mantramu wateken aji copo mantra tumpang sutebyata tamen sati kamu jotakon dosa we
kowe Setyaki. Asmet. Hey! Jenengmu Temenggung kumandang karbo semingkira yen pengen dawa umurmu kecak pirang-pirang lateni sombong kowe ha wat ha ci ro lu amro hot tak ho tak ha ho hot ostat hoya Antarja iki royokan main Mas. Royokan. Ngene ya dadi duit. Hai. Ha. Hei, ha. Oh. Shit. Ayo. Waduh, mati aku. Kurang ajar Antarja. Hai. Ha.
nggon sayakti apa siratan gulungan genderamu bangka ana gamanmu Suraseti kang bakal magut ana pupuh. Sapa sing dadi musuhku? Satriya Randu Kumbala Ki Antasena Ayanana leganing atimu le. Wah, ngembelun dasar remet dadi ndok pengamun-amun. Kisut sikut
Buset. Ah. Oh. Back. Hey. Anjot umrekut manjing samudra daya dereng Wiraganya legawa banyu swabut ing wentis kece wali kece sadat setan wali kubra Satriya gagah pideksa godhek wok simbar jaja pating grantong otut bebayune sapa no Ayo ngereng wae kaya gempa bumi Warakudara ya Bimasena Warakudara ki kowe pancen bener ana barongan ngadhang karo lakuku Putra siswane Resi cekok Taruna Dityakala Suma Bremara Warakudara ana waran Anggepmu apa wanuh wani nantang karo guruku Begawan cekok Taruna apa wis bosen ngemut legining gula apa wis sulap nyawang soroting srengenge mbuh ora idep apa abamu witian bosen urip ketandangan Suma Bremara kelakon tak kemah-kemah balungmu kowe rasah kakehan cangkem cacing wae dipidak molet apa meneh jalma menungso maju sejangkah lena pangendamu kelakon tak bobok wetengmu edan Ati buta kalah galak kibeng dengkleh bangkamu kowe Warakudara
dilawan. Nata Kresna lan hangandi kodoh Yayi Prabu Hayuwa sungkawing tias mulat solahing haringira mengko dhisik Panembahan panjenenganmu kuwi sapa Rohanira aku pendhita kliyang kabur kanginan peparapku Begawan Cekok Taruna diwanuhake aku nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ya, aku ora bakal sulap. Ndak jaluk Prabu Kresna ora sah melu-melu celeng boloten kebolatengen. Iki perkaraku karo perkarane para Pandhawa, kowe wong jaban rangkah, tak jaluk aja melu cawe-cawe perkara iki. Lho, mengko dhisik. Mestine Panembahan wis sumurut kejaba Pandhawa kuwi sedulurku nanging Prabu Kresna uga duweni kewajiban ngreksa marang kadang para Pandhawa anggone nindakake darmaning kautaman. Kautaman Belgedes. Kautaman apa pancen kautaman ki carane apa pancen kanthi cara nyiksa batine para ulama kaya ngene iki. Lho. Kabeh kuwi ditonton wis dhisik perkarane apa? Lan ndak kira kadangku Werkudara kae anggone jumangkah ya kebak pitung kang jangkep. Saiki sing ndok karepake piye Panembahan? Cekak cukupe bumi Ngamarta kahanane Kisruh. Jagat Ngamarta suasanane giduh. Disebabake saka pakartine Pandhawa anggone kleru ngecakake jatining Panembahan. Kabeh ora manembah lawan Gusti Kang Maha Agung nanging malah mundi-mundi wujude jimat Jamus Kalimasada. Kuwi sing dadi perkarane apa meneh para kawula ing Ngamarta wanuh-wani nguri-nguri adat kang sarta budaya kang cetha kabeh mau mengkang saka pernatan mengkang saka tuntunan suci. Musik sing perintah para nom-noman supaya perang karo Pandhawa kae sapa? Kae murid-muridku kabeh. Kae santri-santriku kabeh. Kabeh kae umatku. Wosik to. Sak ngertiku agama kuwi kinarya katentreman dimene slamet donyane ya slamet akirate. Ewadene ning kene kok ana wong rasuk agama kok atine ora tentrem. Malah seneng ngububi kawula supaya pecah sing dadi kerukunane. Tegese ora agamamu sing kleru nanging carane ngecake agamamu sing ora bener. Kamangka ana bumi Ngamarta wis diparingi wewenang supaya menungsa kuwi nindakake pangibadah manut karo agama lan kapitayane dhewe-dhewe. Lan ora ana kang bisa meksa-meksa marang kapercayane liyan supaya manut karo agamane wong kuwi mau. Kamangka yen ora kleru anggone Prabu Kresna sinau. Gunggung kumpule utawa saripatine agama kuwi wis cinatep ana kitab suci nanging lamun kitab suci kae diringkes. Kitab suci mau diprekes kari ukara nyebut asmane Gusti Kang Maha Welas lan Maha Asih. Ukara kuwi lamun diprekes digegem meneh mung kari rong tembung ya kuwi rasa welas, rasa asih. Sing maknane para ingkang nganut marang agama mau kudu nggedhekake rasa welas lan asih lan ngipatake rasa iri dengki lan memungsuhan marang sapa wae lan apa wae.
Lah yen nyatane akeh sing ngandharke kowe kuwi Brahmana. Kowe kuwi kiai. Nanging sing mbok tandur aning jagat raya mung rasa memungsuhan. Mung golek menang ora gelem ngalah. Pedahe apa panjenenganmu kuwi dadi tetungguling dewa ana kayangan. Aduh, mati aku. Trajang ing Dahonawadya sangkep keprabon prangkang obro Marakota Kanjeng Rama Wukulun ingkang sampun badar sejatining wujud kedrawasan Dewa Srani pun Rama kalah waskita karo Ratu Ndwarawati Sri Bathara Kresna. Lho, lajeng kersanipun menapa wurung anggen kula badhe nggayuh wujudipun Wahyuta Jali kala wau Kanjeng Rama? Ora Dewa Srani, ora. Dina iki pun Rama bisa nemtokake kalamun Pandhawa kang bakal nggayuh Wahyuta Jali kuwi ora ana liya kejaba si Panengah ya si Arjuna. Awit dina sakmengko Janaka lagi murca saka negara Ngamarta. Iki mratelakake lamun Janaka bakale anyadang kang sarta anyadong tumuruning Wahyuta Jali. Muspra tanpa guna yen tok ripalungguhan iki bakal ngremuk negara Ngamarta. Luwih becik goleki papan dununge si Arjuna. Arjuna mesti nindake tapa brata. Lamun Janaka wis ketemu aja kesuwene enggal diuntapke nyawane. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Ayo ingkang ngangklang jagat ngupadi papan dununge si Arjuna Dewa Srani. Sumangga kula dherekaken Kanjeng Rama. Taruna Hangutiya Mahesara mangko sakune dumadi maksudi engkang kang akeh gunane bisane sumbadan Duryudana lan Sengkuni kang sowan ana kayangan dandang mangore. Mara coba enggal matura Duryudana. Ilang ana Durgama Sangga Runggirikuh kang sarta pekewa ya nang bocah bagus, bocah njlonet, bocah gagah saka pitana. Kersanipun
Paman Sengkuni kemawon ingkang matur duh Tandya Bathari. Piye sing kandha sapa? Kersanipun Paman Sengkuni. Sengkuni piye? Nggih. Ngaten Sang Bathari. Kula menika namung ngrangkani pamutahipun anak Angger Jaka Pitana. Babakan apa Sengkuni? Ripalungguhan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken wujudipun kanugrahan. Nuwun inggih menika wahyuning Kanarendran ingkang sinebat Wahyu Tohjali. Anak Angger Duryudana kepengin sanget kanugrahan kala wau saged cumandhak wonten bumi negari Ngastina. Kamangka sampun wola mali Tandya Bathari, angger wonten wahyu mudhun para Kurawa mesti gagar wigar babar wirang. Tuladanipun sampun kathah wahyu cakraning ngrat Kurawa ora entuk apa-apa. Wahyu Makutha Rama Kurawa ya ora entuk gawe. Wahyu katentreman niku nganti pirang-pirang jilid. Ya babar pisan ora iso temanja. Mila Tandya Bathari kula suwun kanthi sanget paduka Tandya Bathari Durga saged ambudidaya supados kanugrahan kala saged karengkuh dening anak Angger Jaka Pitana. Bakal budidaya aku kang bakal ngreka daya ning ana tetembungan Jerbasuki mawa beya kelakone Panjanga kudu mawa pangorbanan. Beyanipun menapa Sang Tandya Bathari? Aku bisa budidaya, aku bisa ngusahakake. Karepen wahyu bisa digayuh dening Kurupati, nanging ana syarat-saranane. Syarate siji, besok kalamun mati nyawane Duryudana kudu gelem dadi wadya balaku, dadi jem setan priprayangan. Piye Sengkuni? Pripun, Nger? Panjenengan saguh napa mboten? Saguh, Paman. Mati pikir besok. Sing penting urip ora alam donya saged mubrah-mubruh keceh Raja Brana Mas Picis. Nggih. Bagus. Lah ewadene syarat sak banjure Duryudana. Syarat angka loro Wahyu Tohjali bakale katrem, Wahyu Tohjali bakale betah ana jiwa ragamu lamun Duryudana besok seminggu pisan gelem ngeloni aku. Piye? Gelem ora? Kowe angger seminggu gelem pisan ngeloni aku, kondangmu tambah. Moncer kowe. Neng nek seminggu ora lal kowe nganti lali ora ngeloni aku yo dadi seniman ceng-cengpo kowe. Pripun, Ger? Jeng andika purun kan ngeladeni kanepsane Bathari Durga. Lah mbok nggih. Kula purun-purun kemawon. Kowe gelem Duryudana? Kula purun. Ya matur nuwun. Ya ampun awakku malah krasa gatel kabeh ngene iki. Ya iki ngene Sengkuni kados pundi. Iki mengko sing dadi pepalang. Anggonmu bakal gayuh Wahyu Tohjali ora ana ya kejaba Satriya Madukara si panengah ya Arjuna utawa si Janaka. Ora ana dalan ya supaya Wahyu bisa mbok regem kejaba Janaka kudu kok sirnake kudu mbok pateni luwih dhisik. Pun ibu sing bakal membo dadi wujuding tombak. Tombak iki mengko gawanen sabanjure tumuju ana lengkeng Gunung Tidar. Amarga Janaka lagi teteki brata mapan ana kono. Sakwise mangkono, tombak kang dumadi saka Kanjeng Ibu balangna ngener dadane si Arjuna. Iki mengko mesti bakale Janaka bakale mati satemah Wahyu Tohjali, wayuning Kanarendran bisa kok regem nang Canggianteng. Kanjeng Ibu senika nglestaken dawuh.
sarta palwan uting ranu Treseng karsani ing kayo Nami sendiri ingkang mapan ana lengkeng Gunung Tidar ana cahya mencorong manter sak sada lanang lah sinten to menika tan asane satriya madukara panengahing Pandhawa Raden Arjuna ya Raden Janaka Raden Janaka utawi Raden Arjuna nedheng teteki yoga brata mahasing sampun wonten lengking Gunung Tidar meminta nurbating Gusti Wahyuning Kanarendran ingkang sinebat Wahyu toh jali Patra Pisang Danan Jaya sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ngeningaken panca indriya panca lima indriya pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhikara kaya mati sadroning urip-urip sadroning pati liyap layape ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati jati-jatine sang naga Mahabau kedadak ingkang ngindhik saking rumbul Nalendra ing negaring Gajahaya Prabu Duryudana ingkang ngancam ngincim ring kawilujengane panengah Pandhawa tinlorong tombak risang Danan Jaya dawah Kantaka Dara Semareka den prayitna semurire heka hambale titiyane gandayani lae ora nyono ora nglegewa bendaraku Ndara Janaka dawah Kantaka kaya ana pusaka kang namani marang ragane satemah gumletak ana ing Bantala Den Semar ingkang dados pamomong paduka ingkang dados batur jengandika mboten negakaken kedadian menika kula tingali kanthi netra pramana jati paduka ingkang dawah kalenggah sukmane maneges wonten ing langit kula tututi kula mboten tega kalih jengandika Ndara Arjuna
padha mirah ingsun prihatin mas panggung mijil tuhu dahat tanpa karya sengkang rinemakan Gusti Hong ilahing sekaring buana langgeng kalamun ora sisip ing pamamas iki ndak sawang kaya praptane panengah Pandhawa si Arjuna ya si Janaka kang adadan sukma munggah marak mangayun ana ing kayangan alang-alang kumitir paran boyo wigatining karsa Janaka Dananjaya. Duh Hyang Adi Bukulun saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka. Iya, wis ndak tampa liwat pangestuku ditampani Permadi. Lho nggih, sampun kula tampi ngasta kekalih kula cancang ing rikma mugi handhadosaken jejimating gesang kula. Sabanjure Janaka, aku ngerti, aku sumurup kalamun jeneng kita gentur anggon kita semedi malah dihending kang mapan ana lengking Gunung Tidar ora ana kang mbok sedya ora ana kang mbok tuju kejaba amung jeneng kita Janaka kepengin anggayuh nurbating Gusti ingkang sinebut dening Mahyuta Jali pahyuning Kanarindran pancen bener kaya mangkono apa ora Permadi. Wahyuning Allah ya dumilah mangolah ilmu benggit ing lakar kaluhuran ingkang dados dawuh jengandika Hyang Adi Pukulun Hyang padha wenang anggen kula teteki Brata Mahasingasamun ingkang mapan wonten lengking Gunung Tidar. Mboten wonten ingkang kula sedya, mboten wonten ingkang kula tuju, namung kula kepengin hanyadangkang sarta anyadong tumuruning wahyu kanugrahan nuringgih punika Mahyuta Jali wahyuning Kanarindran wahyuning ratu. Iya Permadi pancen kaya mangkono. Sadurunge ndak wenehake wujuding Mahyuta Jali nanging aku bakal paring pitutur kanggo jeneng kita Arjuna kanggo gembolan kawruh anggon kita urip ana ing Ngarcapada. Nuringgih kados pundi Duh Pukulun? Keparenga kang titah cumadong dawuh Arjuna. Sumurupa babakan kawruh eka panembah jati duwi kodrating Gusti Trimurti catur minangka panyoba. Kalamun kowe bisa njlentrehake babakan kuwi, jeneng kita Arjuna bakal slamet donya nganti tekan delahan. Duh Pukulun, ormaos subluk pangertosan kula mugi kababarna menapa ingkang dados liripun jlentrehipun jarwanipun eka panembah jati duwi kodrating Gusti Trimurti catur minangka panyoba kala wau. Duh Pukulun Janaka eka panembah jati, eka kuwi siji panembah wis ngarane jati kuwi temenanan. Aning jagat raya ora ana kang wajib sinembah kejaba mung Gusti kang Maha Sawiji. Dene tegese duwi kodrating Gusti, duwi kuwi loro kodrat wis ngarani Gusti Allah. Kodrate Gusti Allah kang mapan ana ing Madyapada kuwi mung cacah ana loro, yen bagus ana ala, kalamun ana ireng, ana putih, ana padhang, ana peteng lan sak piturute.
Banjur sak banjure iya kuwi Trimurti. Tri kuwi telu murti kuwi manunggal. Sapa wong kang kepengin slamet donya nganti tekan delahan kudu bisa manunggalake telung perkara ya kuwi jiwa raga kang sarta sukma. Dene kang pungkasan ya kuwi catur minangka panyoba, catur kuwi papat minangka panyoba cobane Gusti ingkang murbeng dumadi marang titahe kuwi cacah ana papat kang dumunung ana ing nafsu. Ya kuwi nafsu supiyah luamah mutmainah kang sarta amarah. Lho nggih. Ngaturaken sedaya panuwun awit saking sedaya pangertosan ingkang minangka gegebengan kula gesang wonten Madyapada Dawa Kulun Janaka pancen kowe mangkono. Ing ripalungguhan iki wis kinudrating jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa kalamun ora ana titah kang pantes piniji. Ketondokan wujuding Mahyuta Jalita kuwi pangorbanan jali saka tembung jalu kang tegese putra tegese tedhak turunmu besok bakal ana kang dadi ratu kang gedhe pangaribawane bisa ngayomi kang sarta ngayemi para bebrayan agung tumuli enggal tampan ana wujuding Mahyuta Jali iki Permadi. Panuwun ingkang tanpa pepindhan dini kanugrahan ingkang ageng sampun kula tampi saking asta paduka Hyang Pada winenang iya mudhuna ing Madyapada tentremna jagat iki jagat ngamarta wis titi mangsane manggih ayem lan tentrem pancen ing dina iki negara Ngamarta nembe nampa pacoban saka Gusti ingkang Maha Nasa nanging Arjuna ana tetembungan yen petenge saya ndedet padange enggal tumeka tak baleni yen petenge saya ndedet padange enggal tumeka mudhuna selak dianti-anti kang sarta diantu-antu kadangmu para Pandhawa liyane Arjuna. Manganjur lagune angin gugur hagaraning harga mengko to dhisik ana satriya kang mencorong tejane sak sada lanang ngaku sapa sing dadi kekasihmu Raden tambu marang aku aranku Raden Gadung Melatri bali takon iki ana pawongan kang nyusul marang aku jenengmu sapa? Aku Bambang Nayantaka.
Sajake kuwi nembe wae bubar nampa wujuding kanugrahan ketitik mencorong cahyamu gedhe sing dadi pangaribawamu. Bubar wae aku nampa kanugrahan wujuding Wahyu Kanarendran ingkang sinebut dening Wahyuta Jalik. Wahyuta Jalik kaya ngapa wujude? Ndak sili. Bambang Nayantaka kepengin ngerti wujude Wahyuta Jalik. Sing menang milih kuwi wahyune dudu menungsane. Kowe gelem menehke marang aku apa ora? Saiki ora gelem apa dene besok. Wah, nantang perkara kowe. Rama Pukulun. Iki Janaka kang sarta Kakang Ismaya kang lumpruk tanpa daya paribasan linolosan otot bebayune. Ingkang mapan ana lengkeng Gunung Tidar iki ketitik. Janaka ora kuat, Janaka ora kuwagang nampa Wahyuta Jalik. Lajeng kersanipun iki bisa kanggo kesempatan kang becik. Ayo dileboni ragane Janaka kang sarta Kakang Ismaya ngamuk punggung ana ing negara Ngamarta iki kena kanggo ngorak-arik katentreman kang sarta karaharjane kawula ing negara Ngamarta. Nuwun nggih, sumangga Kanjeng Rama. Syukur bage jumurung Nyai Arjuna. Sarimbit kelawan Kakang Ismaya wis timbul ndadekake suka bombong sajroning atiku. Arjuna, paran baya sing dadi lungamu apa siadi bubar nampa wujuding kanugrahan Dimas? Koko Prabu Kresna.
Kula mentar saking negari Ngamarta mboten nggayuh wujuding kanugrahan nanging sejatine Janaka menika sampun jeleh nyawang kahanan ingkang gumelar mapan wonten ing negari Ngindrapara Hasta. Nyatanipun dasaring negara ingkang sinebut Kalimasada menika mboten wonten tumanjanipun. Arepa ana Kalimasada Ngamarta tetep geger, arepa ana jimat Kalimasada sing dipundi-pundi sing disembah-sembah, nyatane Ngamarta tetep wae nampa pacoban. Kula kepengin dasaring negari paugeraning Kang Sarta Pranatan ingkang gumathok mapan wonten ing negara Ngamarta. Kula kepengin ganti wujudipun dasaring negara ingkang sinebut Kalimasada kalian dasaring agama suci ingkang kaprintahaken Gusti ingkang murbeng dumadi. Lho, kowe kok malih ngono, Dimas? Kula sampun gembleng, kula sampun golong gilik ingkang dados tekad kawula. Menawi Koko Prabu Puntadewa mboten kenging dipun aturi malih nampik marang pitutur becik duwa piwulang utama wegah nampa wewarah tetep gondheli Kalimasada badhe kula jongkeng palenggahanipun. Edan kowe Janaka. Amuk Suramrata Jayamrata gerbutenaken. Sakura bolong yen natan hamutusa sing seri ana titah cat katon cat ora sapa sing dadi kekasihmu ki sana Bambang Gadung Melati Bambang Nayantaka kok cumlorot sing dadi pangaribawamu aku nedeng nindakake tapa ngrame bebantu sapa wae kang butuhake pambiyantu yen ngono bantunen para Pandhawa bantunen Ngamarta kang nedeng nandhang pepeteng menapa ingkang kedah kula bantu Duh Sang Prabu panengah Pandhawa si Janaka Kang Sarta Semar Badranaya kang dadi simbole pamonging tanah Jawa mlinger sing dadi kiblate wis ora gelem ngugemi Kalimasada malah arep ganti dasare negara kuwi musuhku. Iblis lanat sapa iki? Bambang Gadung Melati bali takon, Raden Arjuna. Ora ngajar kowe. Ibarate raga ora duweni salah, raga ora duweni luput. Ewadene dipanjingi menungso sing kelakuane kaya setan.
kanca boyo nenggih yen kakalih tanding yuda aning madya laga hangat berkat sudirane kang samya makut satriya pan kang tuhu yakti tapohing madya laga tan ana kang unggul kawijayan kanuragan kasantikan japa mantra wus kaesti prawira jayeng laga Sukmane Kakang Arjuna mencorong tejane sajake wis nampa wujuding kanugrahan wahyu toh jali wahyuning ratu gagar wigar babar wirang bali dewa srani bola bali Bathara Guru gawe geger gawe kisruh ana ing Nuswantara karepmu apa ro Guru Yai Semar aja salah panampamu aja salah panarkamu anggonku maringi pacoban neter marang para satriya-satriya ning tanah Jawa iki mung kepengin nyengkakake supaya Wahyu Ratu wahyuning Kanarendran kang sinebut Wahyu Toh Jalinggal tumurun ana ing panengah Pandhawa si Arjuna. Dadi kowe ora duweni niat ala kanggo ganggu gawe bendara para Pandhawa babar pisan ora Kakang. Gandeng dina sak mengko Wahyu Toh Jali wis tumurun ana ing momonganmu ya kuwi si Arjuna.
Aku njaluk pamit Kakang muga manggih rahayu negara Ngamarta ayem kang sarta tentrem. Yo hati-hati ya Guru. Isuk-isukan ini penake ra umum. Arep ganggu gawe bendara-bendaraku para Pandhawa, Njal tak racikne sing kenthel iki. Slamete Semar iki mau melek. Upama Semar iki mau turu, ayo ngalih ora, Ora sadhem. Ora bala ingkel-ingkel kowe Durga. Bali. Wis udar sing peteng wis padhang. Kyai Semar, wonten dawuh, Ndara. Pranyata momonganmu Nyai Panengah Pandhawa Arjuna wis inudrating jagat pinesting widi pinurba ing dewa kalamun Mahyuta Jali kuwi gandengane si Janaka. Ha iki kula melu seneng, kula melu bombong, kula melu bungah. Wah. Aja ngilang-ilang neka Janaka. Mboten Kakang Mas Mentar kula nuwun inggih punika gadah sedya ingkang sae damel kinarya katentremaning negara Ngamarta. Yo yen pancen kaya mangkono, Yayi. Pahyuta Jali wis dadi regemane Yayi Janaka. Muga-muga besok tedak turune si Janaka bakal ana. Woh kang pinilih, putra kang pinilih dadi ratu kang bisa gawe ayem kang sarta tentrem. Ratu kang gedhe pangaribawane mbuh anakmu mbuh putumu bisa gawe tentrem jagat Nuswantara iki Janaka.